Bismillahirrahmanirrahim. Summa zo'ada kari-kari munggah ya karone Nabi lan Jibril ilas sama isabi'ati tegamaring langit kang kaping pitu. Pastabdaha mangka ngepri ambuka Jibril sopo malaikat Jibril. Pagila mangka den ucapaken, opo labad man haza manane iku sapa haza utawi iki iki istabdaha. Wala bangka ngucap ya Jibril, yaiku Jibril gila dan ucapakan. Waman ma'aka lan utawi sapa ma'aka iku tetap serta siroh. Kala ngucap ya Jibril Muhammadun, yaiku Nabi Muhammad. Kila dan ucapakan awa kodura sila ilai. Apa lapat nubia maknane anata lan teman-teman dan utus opo ilaihi maring Nabi. Kula ngucapi ya Jibril na'am inggih ura sila. Gila dan ucapakan ing lapat marhaban bihi wa'lan haya Allah. Bagia temenan bertemu kalawan Nabi wa ahlan lan ahli muka nguripakan huing Nabi Allah sapa Allah Ta'ala min akhin. Nyatane saking dulur lanang wa min khalifatin lan saking khalifah. Oke, urang. Wadi ngudut bae slow. Panemal aku mangkaiku sabecik-becike sopo dulur lanang wa ni'mal khalifatulaniku sabecik-becike sopo khalifah wa ni'mal maji'u sois iku sabecik-becike sopo kang teka. Ya akang wis teka ya maji paputi amangka dan buka ya sama lahuma kadue karone Nabi lan Jibril. Palamma kholazo mangka samang-samang sangga lewat ya karone Nabi lan Jibril. Faizan mangga tegane annabi utawi kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim bertemu kalawan Nabi Ibrahim al-Khalili kang dadi kakas. Jalizuniku kang lungguh ing dababil jannah ing dalam sanding lawang surga ala kursiin ngatasi luhur kursi min dahabin saking emas. Korsina korsi emas lain korsi jeng-jeng. Musnidin kang nyaran des ruhu opo gegere Ibrahim ila baitil makmuri maring baitil makmur. Ma'awi ku tetap seratane Ibrahim nafarun utawi golongan min kaumihi saking kaume Ibrahim. Mangga uluk salam alaing atas Ibrahim annabiyu sopo kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paroda mangka ngajawab ya Ibrahim alaing atas Nabi
Assalamu ing maca salam wa qala lan ngucap ya Ibrahim marhaban bil ibni sholih wa nabiyyi sholih. Bahagia temenan bertemu kalawan Nabi al-Sholih ikang sholih wa nabiyyi lan Nabi al-Sholih bil ibni bertemu kalawan anak lanang al-Sholih ikang sholih. Wa nabiyyi lan Nabi al-Sholih ikang sholih summa qala kari-kari ngucap ya Ibrahim mur ing lebat mur. Perintah Tuhan ummataka ing ummat Tuhan paltu kasir mangka becik ngake agen ya umat min gurosil jannah saking tatanduran surga. Bainna turabata mangka satuhune tanahe jannah thayyibatun niku kang bagus suara tualan. Bumi ne jannah wasi'atun niku kang jembar pangkola mangka ngucap ya Nabi ing lapat wa ma gurasul jannah manane lan utawi apa iku pirang-pirang tanaman surga. Kula ngucap ya Ibrahim ing lapat la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim wa bi riwayatin lan iku tetep ing dalam sawiji riwayat ikra utawi lapat ikra manane maca Tuhan ummataka ing ummat Tuhan minni saking ingsun. Assalamu ing salam wa akhbir lan nyaritakeun Tuhan ing umat kabeh anal jannata ing satuhune surga thayyibatun niku kang bagus turobati teruskan thayyibatu turobati iku kang bagus tanahe. Uzbatul ma'i kang tawar banyune. Wa inna guro sahalan satu ni tanamani jannah. Iku lapat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa indahulan iku tetap ing dalam sandinge Ibrahim kaumun utawi kaum julusun kang lungguh. Baidul wujuhi kang putih pirang-pirang raraine amsalu korotisi amsalul korotisi kang umpamane pirang-pirang kertas. Wa qawmun lan qawm bil a'a bi alwani miku tetaping dalam pirang-pirang waranane qawm sayun utawi zawiji-wiji pauko mamangkang adeg haulai lazina sopo samudayane wong ake kabeh bialwani miku tetep ing dalem warana-warana yang lazina sayun utawi zawiji-wiji pada kholu mangka manjing ya lazina nahroning walungan bagda salu mangka siluluh ya lazina bihing dalem nahron pakhoroju mangka metu ya lazina wa qad khala sholan teman-teman bersih mana ya pailarep min alwanihim saking pirang-pirang waranane lazina sayun nopo sawiji-wiji
Summa dakhalu kari-kari manjing ya lazina naroning walungan pagda salu mangkasiluluh ya lazin nabing dalam naron adus tenanan pakhoroju mangkamatu ya lazina pakodokholazo mangka teman lan teman-teman berzih min alwanim saking warana-warana nil lazina seun nopo zawiji-wiji summa dakhalu kari-kari manjing ya lazina nahron ning walungan salisan kang kaping tilu bagda salu mangka dus ya lazina ping dalam nahron wakodokhala zodlan teman-teman bersih alwanu mopo pirang-pirang waranan ya lazina basurot mangka dadi ya alwan misla alwan ya zabi miku zaum pamane pirang-pirang warana rewang ya lazina bajau mangka tegai ya lazina bajala sumangka lunggu ya lazina ila zabihi maring pirang-pirang rewang ya tawa kancan ya lazina bawola mangka ngujab ya nabiya jibrilu manna ula il baik iku sapa utawi samudayane kaum kang bodas baitul terus kenyaula il baitul wujuhi utawi samudayane kaum kang bodas pirang-pirang rarahine wa man haula illazina lan iku sapa utawi samudayane wong akeh kabeh kebaya wa man haula ila niku zafa utawi samudayane lazina lazina wong akeh kabeh alwani miku tetep ing dalam pirang-pirang waranane lazina sayun utawi perkara tawasa wiji-wiji wa malan utawi apa hazilan naru iku iki laiki pirang-pirang walungan ala tidak kholu kang manjing ya kabe pauta zaluman ka adus ya kabe dia ing dalam manar pakola mangka ngucap ya Jibril amma haulail baitul wujuhi anapun utawi samudayane kang bodas pirang-pirang rarahine pagwaumun mangkayaiku kaum lam yalbazu kang oranana nyampurnakeun ya kaum kabeh imanahum ing imane kaum bizulmin kalawan zalim wa maulai lazina lanana panuntawi samudayane lazina tawa kaum alazina wong ake kabeh bialwani miku tetaping dalam pirang-pirang waranane lazina sayun utawi zawiji-wiji alhamdulillah pa kaumun mangga ya iku kaum kola tukang nyampuranakan ya kaum kabe atawa lazina malaning amal solihan kang soleh wa khorolan kang wawanesian kang ala padabu mangka tobat ya kaum kabeh padaba mangka narima tobat Allah subhanallah ta'ala lai mengatasi kaum kabeh wa mazilan narulanan apon utawi gilai ki pirang-pirang walungan pawalwa mangka iku utawi kawitane annar rahmatul Allah ya iku rahmat Allah wazani lanudawi kang kaping doni amatullah ya iku ni'mat Allah wazali zulan utawi kang kaping tilu sawahu miku nginumihu ing lazina robuhum sopo pangerane lazina saroban ing umbenan tawuran kang suci
wa wala wakila lan sawijikil haza utawi iki panggonan maka nukaiku panggonan tuan. Wa makan umatika lan panggonan umat tuan. Gitunya. Mun salah maca hampura. Didenge teuing teu didenge teuing disubrek ulah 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 kudu disubrek dengekeun bae geus. Macana ge teu beguk. Ka mana deui? Ulah dijieun tetegenan. Jen pengalaman baik orang saling koreksi. Mana nabi nabi mana? Wa makan umatikalan panggonan umatuan wa izan lan tegane wa utawi kangjeng nabi bi umatiku tetep patemu kalawan umat nabi satroeni ing golongan roro satrin sawiji golongan alaimi ku tetep ingatase satrin siapun utawi pirang-pirang dodot kaanah kaya-kaya satune siap alkoroti suiku pirang-pirang kertas wa satrin lan sawiji golongan alaimi ku tetep ingatase satrin siapun romadun utawi pirang-pirang dodot kang hauk padakhil mangka manjing tuan al baital mamuri ing baitil mamur wadakholalan manjing mau saratane nabi Allah dina sopo wong ake kabe alaimiku tetep ingatase ladina siabul baitu tawi pirang-pirang dodot kang bodas wahajiba wahujiba landen alingi al akhiruna sopo kang akhir kabe alladina nyatane wong ake kabe alaimiku tetep ingatase alladina siapur romadu utawi pirang-pirang dodot kang hauk atawa angge sauk bae elogatna mandidie kadawul. Wa umlanu dawi allatina ala khairin iku tetep ingatase kabagusan pasola mangka salat ya kangjeng nabi wa man maulan wong seretane nabi minal mu'minina saking wong mu'min kabepil baitil makmur ing dalam baitil makmur wa izan lantegane huwa utaya baitil makmur ya dukhulu iku manjing huing baitil makmur kula yaumining saban-saban dinasabuna alpa malakin opo 70.000 malaikat la ya'uduna kang oranana babalik ya sabuna alpa malak ilai maring baitil makmur ila yaumil kiamat teka maring dina kiamat wa naulan satune baitil makmur bi khidail kabati ku tetep kalawan meneri ing kabah lau khuro lamun den rogolaken minu saking baitil makmur hajarun opo batulah khuro mangkayak tingenani alaiha ingatase kabah akhiru ma alaihim opo akhire barangkang tetep alaihim ngatas kaum kabewa piriwayatin lan ing dalam sawiji riwayat annahu ing satu nekalakuan uritotiku den pentuaken ya nabi al-aniyatu opo pirang-pirang wada salah satu kang tilu al-mutaqodimatu kang dingin pakhoda mangka ngalap ya kangjeng nabi Allah bana ing susu pasowa pamangka ngabeneraken Jibril sopo malaikat Jibril pahlaw ing pagawene kangjeng nabi kamata koda maka ya berangkang wis dingin ya mawa kolalan ngucap ya Jibril kama piriwayatin kaya berangkang tetep ing dalam sawiji riwayat
Azil fitrata ing ikilaiki agama Islam alati anta kang tetep antau tawi tuan alaihaiku tetep ingatasi fitra wa ummataka laun ummat tuan sumarupia kari-kari dan angkat ya kangjeng Nabi ila sidrotil muntaha teka maring sidrotil muntaha wa ilaiha lan iku tetep maring sidrotil muntaha yantai utawi narima katok maya rujuh apa barangkang mungga iya ma minal ardi saking bumi payak bitu mangkat tetep atawa anggem gem iya ma minha saking sidrotil muntaha wa ilaiha lan maring sidrotil muntaha yantai katok maya bitu apa barangkang turun iya ma min pauki min pauku saking sadukure mazkur payak pitu mangkat tetep atawa anggem-gem iya ma minha saking sidrotil muntaha wa izan lan tegane huwa utawi huwa iya iya utawi ya sidrotil muntaha sajarotun iku kayu yakhruju kang matu min asliha saking akare sajaro anharunopo pirang-pirang walungan min main goiri asinin saking banyu kang oranana pegat-pegat waan harun lan pirang-pirang walungan min labanin saking susu lam yata goyar kang oranana berobat tomuhu tomuhu opo rasane moal gira wa anarun lan pirang-pirang walungan min khomrin saking arak lazatin kang enak li syaribin akade wong kang umbene kabe wa anarun lan pirang-pirang walungan min asalin saking madu musopan kang den bersiakan yasir wale lumaku aroki busopo kang munggang pizilihain dalam awu-awu besajaro sabaina amaning 78 tahun layu kuti wakang orang anak pegat-pegat ya roke baing sajar wahidan lantekan ina bakwa utawi lengi sajar wamislu kola lihajarin iku saumpamani gariban negara ajar wahidan lantekan ina warokwa utawi godongi sajar wakatanil pelatiku kaya kuping roro neka jatah kadukang parak al warokotu opo godong tukti gunutupi ya waroku aji lumata ingi kilaiki omad wapi riwayatin laniku tetaping dalam sabiji riwayat al waroku tutawi godong min hasaking sajar wata zilu iku ngahubi ya waroku al kholaiko ing pirang-pirang makhluk ala kuli warokin ala kuli waroku tining atasi saban-saban waroku atau godong tapi awang kaiku tetapi haing dalam waroko malakun utawi malaikat bagus ya mangkan utupi haing waroko alwanun opo pirang-pirang sawiji warana layutro kang ora den kina waruhima opo barang hiya utawi alwan palama gosia mangka samang-samangsa nutupi ya malak min amrilahi saking perintah Allah magosia ing barangkang nutupi ya malak dago ya rot mangka berubah ya waroko wapi riwayatin laning dalam sawiji riwayat tahawala talengali rupaya waroko ya kutan ikinten ya kut wazabar zadan laninten jabar jah pamayas dati omang kawaran anak kawasa adun sopo wong sawiji ayan ita ing yen tajipatan ya ada ing waroko min husniya saking bagusnya waroko piya iku tetaping dalam waroko pirosun utawi walang minta abin saking emas wa idzan lan tegane biasmi iku tetep ing dalam jangkare sajar arapa tuan narin utawi papat pirang-pirang walungan nahroni sawiji walungan roro
batinan ikang jero karone wanaroni lan kaping do walungan roro zahiradiku kang zahir karone rada-rada deet meren bakwala menggang ujabian nabi baiku apa hasilan naru ya Jibril baiku apa utawi kilaiki pirang-pirang walungan ya Jibril bakwala menggang ujabian Jibril yang labad damal batinani anepon utawi kang batin karone wanaroni mangkaiku walungan roro pil jannating dalam surga wa amal zohironi lan anepon utawi kang zohir karone panaelu mangkaiku walungan nel wal farotu lan walungan parot sungai Efrat ya meren wa fi riwayatin lan ing dalam sawiji riwayat ana ing satune nabi rohai ku ningali ya nabi Jibril ing malaikat Jibril ing sidrati ing dalam sidratil muntawa laulan ing tetep lau kadue Jibril situ miati janahin utawi 600 jangjang kulo janahin utawi saban-saban jangjang minha saking situ miah kod sata ikut teman-teman nutupi ya kul alapa koing pirang-pirang pajajahan ya tadazar alerogol min ajani hatihi min ajanati saking pirang-pirang jangjange Jibril atawi luapa pirang-pirang perkara atawi lutur opo pirang-pirang perkara kang bagus inten mutiara wal yakut lan inten yakut mimala ya'lamu zaking barengkang uranana waruhu ingma ilallah anging sopo Allah ta'ala maluri Allah summa khoda kari-kari ngalabian nabi ala kau saringata setalaga kau saratada kola malah-malah manjing ya nabi al janata ing surga paizan mangkatakan epi aiku tetap ing dalam jana mala ain unutawi perangkang orang anasoh caroat kang ningali ya ain walau zunun lan orang anakku ping samiat kang ngerungu ya uzun wala khutrun lan orang anakku maratus ati ala kolbi basarin ingatasi hati manusia paro amangkan ingali ya kang jeng nabi ala babi ingatasi lawangi jana maktuban halik kang den tulis asodakotu opolapad asodakotu manane utawi sodako bi asri amsalia iku tetep kalawan 10 pirang-pirang saumpamane sodako walau korotulan utawi ke balikkan deh asodako tu opolapad asodako tu manane utawi sodako iku tetep kalawan 10 pirang-pirang saum ne sodako wal korotu lan lapad korotu utawi ngahutangan bisa maniata asaro iku tetep kalawan 18 bakola mangkangan digaya nabi ya Jibril ma iku apa balul korati utawi tingkah ngahudangan abdolu iku lewi utama minna sodakoti tinimang saking sodako wala ngujabi ya Jibril lian nazaila karena satune wong kang jaluk ya salu
iku iyalug iya sa'il wa ing daulan iku tetep ing dalam sanding sa'il se'un utawi perkara wal mustaqir wa aisla panah liar ya ting kulana be pelet emang pelet kulama tebisa ya yang diajar baik sugan bejar ya doakan kulah yang bersih hati amin wal mustaq ridu lan utai wong kang ngepri hutang la yastakiro tu la yastakridu iku orang nang hutangan ya mustakrid illa min najatin nanging saking butuh pasaro mangka gampang ya jannah paizan mangka tegane wa utawi kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bianarin iku tetep patemu kalawan pirang-pirang walungan min labanin saking susu lam ya tagoyar kang ora ana beroba tamu apa rasane laban sugan azem lila-lila ngocoran teu beda jeung ci susu si eta wanarin lan pirang-pirang walungan min khomrin saking arak lazatin kang enak li syaribina kadue kang ngumbene kabe wanarin lan pirang-pirang walungan min asalin saking madu musopan kang den bersiaken waizan lan tegane piyaiku tetep ing dalam jannah jana bidzulu'lu'i utawi pirang-pirang papais inten lulu wa'izan lan tegane rumanuha utawi dalimane jannah kadala'i iku kaya pirang-pirang ngarumpai wapi riwayat din laning dalam sawiji riwayat paizan mangka tegane piyaiku tetep ing dalam jana rumanun utawi dalima kana gaya-gaya satune ruman juludul ibili kukuli itonta al-muktabati kang den tutupi waizan lan tegane piutoiriha patemu kalawan toiretenan gara manuknya manuge jannah kalbu khadi iku kaya onta nagara bu khofa kola mangga ngucap Abu Bakar sapa Abu Bakar ya Rasulullah anna ing satu hunen toir lana ya iku kang mangan terus kan lana yamatun ya iku kang nikmat kula ngujab ya jibril ya nabi kan deh kedar mata pake bara menit inya anna ing satu neto air lana yamatun ya iku kang nikmat kula ngujab ya nabi ya kal tua mangan isun haing toer an'ama ing lewi nikmat min hati ni mang saking ruman wa anilan satu ne isun la araju iku yak tingarep ngarep isun anta kalaing yen tamangan sira min hasaking toer masyaallah warala ningali ya nabi nahrul kauzaring walungan kauzar Allah pitah ing atas pinggirorone nabi kubaba during kubainten mutiara almajupi kang den bolongi waiza lan tegane tinuhu utawi ndute kauzar misguniku minyak misik azbarun kang bagus summa uritot kari-kari den pentuagen naling atas nabi andar utawi utawi di Hong Kong sih ya. Anaru opo raka. Pailuri totnya. Aku. Alaman 22 paizan mangka tegane piyaiku teteping dalam nar wazbullahu utawi bendu Allah wa jazruhulan utawi
Cegahan Allah wa nikmatuhu lan siksaan Allah lau turia lamun den buang biya ing dalam naral ijarotu apa pirang-pirang batu wal hadidulan pirang-pirang besi lagalat samangkayak timangan ya narha ing hadid paizan mangga tegane biya iku tetep ing dalam nar kaumun utawi kaum yakuluna kang mangan ya kaum kabeh aljiba ing bangke. Bakwala mangga ngucap ya Nabi man haulai ku sapa ulai utai samudayane kaum kabe ya Jibril ukola ngucap ya Jibril haulai utai samudayane kaum kabe alladina iku wong ake kabe ya kuluna kang mangan ya alladina luhman asing pirang-pirang daging manusia. Warwala ningali ya kangjeng Nabi malaikat malikan ing malaikat malik khazinan narikang ngajaga raga paitan mangga tegane huwa utawi ya malik rajul niku wong lanang abisun kang marangut ya rabu kang den ginawarui alqadbu apa marah atawa bendu biwaji ing dalam raraine malik babadau mangkang awiti huing malikan nabi sapa kang jeng nabi sallallahu alaihi wasallam bisalami kalawan maca salam summa ughliqat kari-kari den konji atawa den gembokan naru apa naraka dunah waranana nabi summa rupiah kari-kari den angkat ya nabi la sidratil muntah teka maring sidratil muntah pau waziyatu mangka nutupi huing nabi sahabatun opo mega pihaing dalam Sidrotil munta min kulil launin saking saban-saban warana patakhor mangka mundur Jibril sopo malaikat Jibril kawalam disawab. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 23. Ampura lamun salah. Lain lamun pasti loba kesalahan anak urang ngalap barokah karena ia kitab darah dir kisotul biroj. Niat urang ngagungkeun ia kitab darah dir ngagungkeun bulan Rajab. Anu pamugi urang sadayana husnul khotimah di akhir kemudian. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa urija kari-kari den angkat bi opo kalawan bi nabi opo bi kalawan nabi sallallahu alaihi wasallam. Li mustawan kadue mustawan atawa tempat kang rata sami akang ngarungo ye kangjeng nabi ping dalam mustawan sori pal aklami inga kreate pirang-pirang kolam waro ala ningali ye kangjeng nabi rojulan ing wong lanang mukiban kang samara pinuril aras ing dalam cahaya aras. Pakola mangkangan dikaya kangjeng nabi nglebat man azamana nemaniku sapa zautawi kikir rojul amalakuna nataiku malaikat kila den ucapakan opo lapad lamana ne oranan amalakola ngucap ya kangjeng nabi an nabi anatayaiku nabi kila den ucapakan la oranan nabi kola ngandika ya kangjeng nabi maniku sapa wa utawi rajul kila den ucapakeun opo lapad hazar rajulun utawi kikir rajul rajulun iku wong lanang kana kang ana ya rajul bid dunya iku tetep ing dalam dunya lisan utawi lisane rajul rutabun iku teles bizikrillahi kalawan zikir ing Allah Ta'ala maluri ya Allah wa qalbulan utawi atini rajul mu'alakun iku kang cuman telbil masjid kalawan pirang-pirang masjid walam yastasib lan oranana misuhi ya rajul liwalidai kadue bapak biang rorone rajul qat babar pisan paro amangka ningali ya kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam
Rabbahu ing pangerane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam subhanahu wa taala fakhara mangka ngusruk annabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tekenging urang nekatkeun wa aya di luhur pangeran. Auzubillahi min dzalik. Temenang nekatkeun kumaha ke geus pala linter ya urang baca bae sajidan alaikang sujud dua kala maulan rarasan hu ing Kanjeng Nabi Rabu sapa pangerane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pangeran urang ing dazalika ing dalem mangkono mangkono sajidan pakola mangkang ngandika ya Allah lau kadue Kanjeng Nabi ya Muhammad wa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kola mangkang adaw ya Kanjeng Nabi nglapad la baik ya Rob bagia temenan ya Rob ya pangeran isun kola mangkangan dikaya Kanjeng Nabi ya Allah sal ing lapat sal jaluk sirapa kola mangkang atau ya Kanjeng Nabi naga satuhune Tuhan ita khota iku gawe-gawe Tuhan Ibrahim ing Kanjeng Nabi Ibrahim kholilan ing dadi kakasih wa altai taulan ngaweaken Tuhan wing Ibrahim mulga naziman ingkara Tuhan Kang Agung wa kalamat selan rarasan Tuhan Musa ing Kanjeng Nabi Musa alaih salam takliman kalawan rarasan temenan wa untuai taklan ngawe haken Tuhan atau awe Tuhan Daud ing Kanjeng Nabi Daud alaih salam mulga naziman ingkara Tuhan Kang Agung wa alandalan ngalamasakeun Tuhan lau kadue Kanjeng Nabi Daud al-Hadida ing besi wa sakharata lana lukakeun Tuhan lau kadue Kanjeng Nabi Daud al-Jibala ing gunung ing pirang-pirang gunung wa antoetalan ngawehakeun Tuhan Sulaiman ing Kanjeng Nabi Sulaiman mulkan ati paning karatuan Kang Agung mulkan tamulukan asal cagiran baiklah gitu ya wasa khorot lana luka kentuan lahu kadue Sulaiman al-jina ingkin wal insalan manusia wasayatina lan pirang-pirang juri wasa khorot lana luka kentuan lahu kadue Sulaiman gagah Sulaiman cik orang barat Solomon, cik orang Indonesia macam kula boga babaturan orang Sajera Kebak Banten ngaranna mah weh atuh gagah Sulaiman Sulaiman jadi camong budak mah ih lau kadue Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam arya ing pirang-pirang angin wa autoi taulan ngaweaken Tuhan huing Sulaiman mulukan ning ratu layam bagi orang anasi yogya ya muluk liatin kadue Kang sawiji mimbati saking sawasane Sulaiman wa alim talan ngawruhakeun Tuhan Isa ing Kanjeng Nabi Isa alaihi salam panya Taurat ing Taurat wal Injil lan kitab Injil Kanjeng Nabi Musa Kanjeng Nabi Isa kitu teh waja'al taulan anda diaken Tuhan wing Isa yubri'u hale ngawarasakeun ya nyageurkeun hale ngawarasakeun ya Isa alaihissalam
Al-akma ing pirang-pirang wong buta wal abrosolan wong kang lampang. Wayuhilan nguripaken ya isal maut ing pirang-pirang kang maut biidnika kelawan izin Tuhan. Wa a'adahu lan ngaraksa Tuhan huing aisa wa ummahu lan boke isa minasyaitoni saking jurik arrojimi kang den ranjak. Palam yakun mangka oranana anali syaitoni kadue jurik alaihi maiku tetapi ngatasi karone aisa lan umma sabilu nopo dadalan pakola mangka ngandika sopallah ta'ala subhanahu wa ta'ala. Qad itakhadtu ka teman-teman gawe-gawe isun ka ing sirah habiban ing kakasih kola ngucap arawi sopo kang ngariwayataken wahwalan utawi ya kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maktubun iku kang den tulis Taurat ing dalam kitab Taurat. Habibul Boy, ke maktubun ulah-ulah dijin kobar maktubun kang den tulis fitauroting dalam kitab Taurat kobar habibul boy iku kekasih Allah. Wa arsal tukalan ngutus isun ka ing siralin nasi kadue manusia kafah halesa kabebas siron kang abu bunga wanadiron lan memedeni wasarohtu lan ngajembarakan isun laka kadue sira sotroka ingati sira wawatota lan ngalung surakan isun an kasaking sira wizroka ing dosa sira warofantu lan ngangkat isun laka kadue sira zikroka ing nyebut sira la uzkaru orana den tutur isun illa zukir ta'angin den tutur zira ma'ai serta isun waja'al dolan anda diaken isun ummataka ing ummat zira khaira ummat ining bagus-bagus ya ummat ukhrijat kang den petuaken ya umat linnasi kadue manusia waja'al tulan anda diaken isun umat takaing umat sira umat tan wazton ing umat pertengahan waja'al tulan anda diaken isun umat takaing umat sira humutawiya umat al awaluna iku kang awal kabeh wahum lan utawiya umat kabeh al akhiruna iku kang akhir kabeh waja'al dulan anda diakini sunum mata kaing umat Tuhan lata juzu kang orana nawenang lahum kadwe umat kabeh khutbatun nopo mituturi hada yashadu malah-malah maca sa'adat ya umat kabeh anna kaing satu nesira abdiku abid hamba isun wa rasulilan utusan isun waja'al dulan anda diageni sun min ummatika saking ummat sira agwa maning pirang-pirang kaum kulubo mutawi pirang-pirang atini agwam annajilu umiku pirang-pirang kumanya elmune kaum kabe waja'al tuka landen dambel waja'al duka landen damel lan anda diakeni sun kaing sira awala nabi yina ing kawitane nabi kabe khol on apane ngadambele wa akhirahum lan akhire nabi yin kabe ba'san apane den utuse wa awalahum lan kawitane nabi yin yakti kang nanya nekani opo lahu kadwe awal poeki
Autoe tukang ngawehakeun isun ka ing sirasabaan ing ayat Fatihah minal mazani saking roro logatna roro kororo jadi munci kurang mah eta surat Fatihah anu sok dibaca bulak balik waktu urang keur salat. Lam adiha oranana ngawehakeun isun ha ing Fatihah nabi yan ing nabi qoblaga ing dalam sadurunge sirah. Wa antaitu kalan ngawehakeun isun euy baterena berapa persen 8% deui. Maizugan khawatim suratil baqarating pirang-pirang pugasan surat al-baqarah min kanzin saking gudang tahtal arzing dalam sor-sor aras. Lamatia oranana ngawehakeun isun ha ing suratil baqarah nabian ing nabi qabla kaing dalam sadurunge sira wa anta itu kalan ngawehakeun isun ka ing sira al-kausar ing telaga kausar. Wa anta itu kalan ngawehakeun isun ka ing sira samaniata azhumin ing dalaban pirang-pirang babagian. Al-Islam masawiji Islam wal hijrotan lan hijrah wal jihad lan perang was sodakota was sidoko punya utean wasid kolan bener wasau maromadon lan puasa ing dalam bulan Ramadan wasau maromadon lan puasa ing Ramadan wal amrolan merentah bil ma'ruf kalawan kabagusan wa nahyalan nyegahanil munkari saking kamunkaran wa anilan satune isun yaumah kholaktu ing dalam dinangga damel isun as-samawati ing sakeh langit wal arubolan bom parotu mangkaiku marotu agen isun alaika ingatase sirah wa ala ummatikalan ingatase ummat sirah. Khamsina sholatan ing 58 sholat pakum mangka ngadeg sira piha kalawan khamsin anta sira wa ummata kalan umat sira wa riwayatin lan ing dalam sawiji riwayat hudiya den aweagen Rasulullah saka utusan Allah sallallahu alaihi wasallam as-salawatil khamsa ing sake salat kang lima wa khawatimalan pirang-pirang wa khawatimah suratil baqaratilan pirang-pirang bugasan surat baqarah wa wafaratulan ngampura isun lima lam yusrik kadue wong kang oranana musyrik yasiman billahi kalawan Allah min ummatika saking umat sirasaya aning sawiji-wiji atawa perkara al-muhimati ing sake kang den gawe dosa suman jalat kari-kari pratelanu saking kangjeng nabi sahabatu apa megawa khodalan ngalapia di kalawan tangane kangjeng nabi Jibril sapa malaikat Jibril alaihi salam pan soroba mangka balik ye kangjeng nabi sarian hale gelis fa'ata mangka teka ye kangjeng nabi ala Ibrahim ingatase kangjeng nabi Ibrahim alaihi salam palam yakul mangka orang-orang ngucap ya Ibrahim saya aning sawiji-wiji sumata kari-kari teka ye kangjeng nabi ala Musa ingatase kangjeng nabi Musa alaihi salam kola ngucap ya kangjeng nabi Musa wani masoib ulan iku sabecik-becik ke utawi rewang kanana ya soib lakum iku tetap kadwe sirakabe pakola mangka ngucap ya Musa ing lapat ma zona untamanane ing apa sonata gawe-gawe siraya Muhammadu hei kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma paroto utawi apa paroto iku marotu agen iku wis marotu agen robu kasopo pangeran sira alaika ingatasi sira wa ala umat ikalan ingatasi umat sira. Kala mangka ngucap ya kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing lapat paroto manane wis maroto agen ya Allah ala ya ingatase isun wa ala umat lan ingatase umat isun khamsina salatan ing 58 salat. Kala yaumin ing saban-saban dina walailatin lan wengi kala mangka ngucap ya kangjeng Nabi Musa alaihi salam irji balik sila ira sila sira iraji balik sira ila robi kamaring pangeran sira pas alhumangka jaluk sira huing rob atakhfifa ing enteng
ing enteng anka saking sirawa anu mati kalan saking umat sirapain na umat kamangka satune umat sirala tatiku iku rana kuat ya umat dalika ing mangkono mangkono khomsin paine mangka satune isun kod kemana ya alaman 25 halaman 25 qad khabartu iku teman-teman wah iku teman-teman nyoba izun anasa ing manusia qoblaka ing dalam sadurunge qolbaka ing dalam sadurunge sirawa balau tulan nyoba izun Bani Israel ing kaum Bani Israel wa alajatuhum lan wis narekan hum ing Bani Israel wa ala jatuhum lan wis narekahan isun hom ing bani Israel azad al mu'alijati wih baterainya lobet ing lewi banget tareka ala adna ing atas lewi handab min hata tidi mangsa king ikiki khomzina solatan pasu'afu mangkafu siya bani Israel anhu saking adna wa tarakula ninggal ya Bani Israel hum ing adna paumatu kamang kau tayumat sira adafu iku lebih habes ajzadana pane pirang-pirang jasa dewa abadanan lan pirang-pirang badan ewa kuluban lan pirang-pirang hati newa absoron lan pirang-pirang paningali newa asma'an lan pirang-pirang pangrumune Al dapat mangka mengwa Nabi Yusuf kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril maring malaikat Jibril yastaziru alaihi sarah ya kangjeng Nabi hoing Jibril pa asara mangka isarah ilaihi maring kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Jibril sapa malaikat Jibril Woi lobe tapi na lobe sekibelnya Allah kibel 25 wallahu alam bisawab lo bete bismillahirrahmanirrahim halaman 25 pas nangkape didinya baris kedua Pasaro mangka isarah ilaihi maring kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Jibril sapa malaikat Jibril Inna amalamun inggih sira insita lamun karep sira paraje mangka balik sira paroja mangka balik ya kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam syari'an hale gelis Hadan taya malam-malam katok ya kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sajaroti kamaring kayu bagus ya tumangka nutupi hoing kangjeng Nabi as-sahabatu apa megawa khorolan musruk ya kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sajidan hale kang sujud sumakola kari-kari ngadauh ya kangjeng Nabi atawa ngucap ya kangjeng Nabi ing lapad Rabbi Khabib manane Rabbi pangeran isun Khabib moga ngentengaken Tuhan anu mati saking umat isun Baina mangka satuhune umat adafu iku lewi apes adaful umam iku lewi apes pirang-pirang umat golangan dikaya Allah Waktu tu hale ngalung surai sunan hum saking Khomsina khomsan ing lima suman jalan kari-kari peltela Asabatu apa mega waro jalan balik ya kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Musa maring kangjeng Nabi Musa alaihi salam
Pakola mangkangan dikaya kangjeng Nabi utia den tokon ulah. Pakola mangkangan dikaya kangjeng Nabi nglapat utia anmi ileh utia den handa pakenan yopo saking isun khomsan ing limo. Pakola mangkang ngucap ya kangjeng Nabi Musa nglapat irji manane ireji balik sira ila robika maring pangeran sira pas alhu mangkana kon sirahu ing Allah pas alhu mangka jaluk sirahu ing Allah atah pipa ing enteng baina umataka mangka satuhune umat sira latatiku ikurana kuat ya umat dalika ing mangkono mangkono 45 45 bahasa Jawa dan naon sih? Patang 45. Alah geus kitu bae. Balam yazal mangka urana naging sir-gingsir ya Kangjeng Nabi. Ya rejeui ku balik ya Kangjeng Nabi baina Musa ing dalam antaraning Kangjeng Nabi Musa wa baina Rabbilan ing dalam antaraning pangerane Kangjeng Nabi yuhatu den lungsur apa anu saking Nabi khamsan ing limo khamsan limo atakola malah-malah ngandika sapa Allah taala ya Muhammadu kola ngucap ya Kangjeng Nabi nglapatlah baik kuasa daek kola ngandika ya Allah an khamsin saking limo an khamsin saking limo solawatin sake solat an khamsin solawatin saking an khamsi solawatin saking limo sake solat kula yaumin ing dalam saban-saban dina wa laylatin lan wengi kulo salatin utawi saban-saban sawiji salat bi asrin iku kelawan 10 patil kamangka uta mangkono-mangkono khamsin khamsuna iku 50 salat anapane salat layub dalu iku ora den anggenteni alqulu apa ucapan ladaya dalam munggu izun wala yun sakhulan ora den salin kitab apa kitab izun wa man amalan sing sapa wong kang najaiya siman biasa natin kelawan sawiji kabagusan palam ya mal ha mangkarana nami gawe ya siman haing hasanah kutibat semangka den tulis lahu kadue siman hasanatun opo sawiji kabagusan pain amala mangkalamun ngamal ya siman haing hasanah kutibat semangka den tulis ya hasanah asroning 10 wa man amalan sing sapa wong kang najaiya siman bisa yatin kelawan sawiji kaalan palam ya amal hamang kaoranana ngamal ya siman haing sayyak lam yukta bang kaoranana den tulis ya sayya alai ngatas ya siman sayaning sawiji wiji pain amal hamang kalamun ngamal ya siman haing sayyak kuti bat mangka den tulis azayya asayyatun awali pelamannya saya tunopo kala anwaidatun kang sawiji pancalat semangka pertela ya sayiat sayiat nan mega te mega bahasa Arab na asahabah wan jalat lan pertela ya asahabah mega panasala mangka turun ya Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatan taya malam-malam teka ya Kangjeng Nabi la Musa maring Kangjeng Nabi Musa pakhbaru mangka nyaritakan ya Kangjeng Nabi huing Nabi Musa pakola mangka ngucap ya Kangjeng Nabi Musa ing lapat ireji la robi kamanan ireji balik sirai la robi kamaring pangeran sirai pas alu mangka jaluk sirai huing Allah atah pipa ing enteng paina umataka mangka satune umat siralata tiku ikoranana kuatia umat dalika ing mangkono mangkono khomsan 5 waktu bagola mangka ngucap ya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kodro jatuh teman-teman bolak balik isun robing pangeran isun hatta stahya itu malam-malam wirang isun minu saking Allah walakin aroti alan tetap pinirito walakin arutolan tetapi ne rito isun
wa uslimalan pasrah izun panada mangkang undang munadin sopo kang undang ankod ampoetu ampura bisi salah erop ampura namanya juga manusia jalemal munadin sopo kang undang aning satu nekalakuan kod amto itu ikut teman-teman ngalulusakan isun parilpoting paropo isun wakob abdulan ngentengakan isun ani ibadi saking pirang-pirang abid isun pakola mangkang ucap lau kedue kangjeng Nabi Musa sopo kangjeng Nabi Musa ibit turun zira bismillah ikalawan maca bismillah walam yamurlan oranana lewat ya kangjeng Nabi ala malain ingatase wong ake minal malaikat disaking perang-perang malaikat ila kalu angin ucap ya malaikat kabe alaika ing lapat alaika manani alaika natapi sirabil hujamati kalawan nyanduk panti gua piriwayatin laning dalam sawiji riwayat murang lewat sira umata marenta sira umata kaing umat sirabil hujamati kalawan nyanduk panti sumana taro kari-kari turun ya kangjeng Nabi bakola mangkangan dikaya kangjeng Nabi li Jibril kadwe malaikat Jibril mau tapi apaliku tetap li kadwe isun lah mati orana teka isun ala samaing ahli langit illa rohabu maring maja marhaba ya ahli piing isun waktu agulan kumuyu ya ahli li kadwe isun buka laman 26 Lin bapak sia min nahar mah bapak sia lin min nahar mah bapak sia lain nahar walungan tama lain awan man bapak na awan kamana ya auto genap waktu aku lanku moyo ya ali ilaya maring isun koi rawaidin hale orang anak kang sawici salam tuluk salam atau maca salam isun ala ingatase waid parota mangkang ngajawab ya waid ala ingatase isun assalamu ing salam waro abalan maca marhaba ya waid di kalawan isun atau ing isun wada alan ngadoa ya waid likadwe isun walam yad haglan orang anak gomo yo ya waid likadwe isun pakola mangkang ucap ya Jibril zalika utai mangkono mangkono waid malikun iku malaikat malik khazinun nari kukang haiskang ngajaga raka lam yada koranana gumuyo ya malik mungdo khuliko ing dalam dina sajagi jikine din tambel ya malik walau toha kalan lamun gumuyo ya malik liadin kadwe wong sawi jila toha kamang kayak di gumuyo ya malik laga kadwe ziro palaman nasalamangka samang-samang saturun ya kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sama dunia maring langit dunia naturamangka ningali ya kangjeng Nabi ila asfala minho maring lewi sora minho tinimang saking sama paizan mangka tegane huwa utawi ya kangjeng Nabi parhajun iku patemu ngaguru wadu khanun lan hazab wa aswatun lan pirang-pirang suara pakola mangka ngucap ya kangjeng Nabi maiku apa zautawi kiki kabe ya Jibrilu kola mangka ngucap ya Jibril hazihi utawi kiki kabe azayatinu iku pirang-pirang jurik ya humuna haleden alingi iya sayyatin ala uyuni bani ada mengingat dasi pirang-pirang soja anak gadam layata bagaruna kang oranana mikir-mikir ya bani adam bimalaguting dalam alam malagut gimana bimalaguti sama wating dalam karatuan zakel langit wal aradilan pom walau lalan lamun orana nazalika utai mangkono mangkono mazgur laro aw mangkayak tiningali ya bani adam al ajaib baing pirang-pirang kang aeng
Sumaroga bakari kari nunggang ya Kangjeng Nabi Mansuropan. Hale mengo. Pamaro mangkelewat ya Kangjeng Nabi Bi'airin iku bertemu kalawan ontan-ontan golongan. Likuraiza kadue kaum kures bimaka nikaza kalawan panggonan mangkene wa kadalan mangkene wa pialan iku tetep ing dalam air jamalun utawi ontala iku tetep ing atas jamal uzarotani utawi kang pitak pitak be pitak karone belang merenya pitak karone guro rotu sauta sawiji pitak kang irang wa guro rotu payatualan pitak kang bodas palama zamang kasamang samang samener ye Kangjeng Nabi al airo ing ontan ontan kawa golongan aparot mangka melayu ya air wih sawan eta rombongan hehehe ulah disurat bisa wasdatarat lan mubang ya air wazorualan kalanggar tali galba air apa mangkono mangkono onta ba'air onta kalanggar ontana gitu meren wan kasarolan pecahya air wa marolan ngalewat ya Kangjeng Nabi bi airin patemu kalawan golongan kotolu kang teman-teman kehilangan ya air bairon ing onta lahum kadwe air kabe kot jama'u teman-teman kumpul hum ing ba'air panu pulanin sopo kibanik pulan pasalah mamang kamaca salam ya Kangjeng Nabi alai mengatase kamana ya air kabe bagola mangkang ucap atum sopo setengah panu bulan haza utawi igigi salam sautu Muhammadin iku suarane Nabi Muhammad sallallahu salam suma ada kari-kari tegaya Kangjeng Nabi ila ashabi maring pirang-pirang sahabat dan Nabi kubailah subuh ing dalam turung satitik waktu subuh bimak kata ing dalam negara Makkah palama asbah mangka samang-samang sa subuh-subuh ya Nabi koto amangka pegat ya Nabi wa arab ala nur ya Nabi ananda saing satu ni manusia takzibu iku ngagoro hagen ya nasu ing Nabi bako adamalah set bako adamangka dodok ya Kangjeng Nabi hazinan halekang ngalangsa pamaro mangka ngelewat bi kalawan Kangjeng Nabi patemu kalawan Kangjeng Nabi adulullah zopo musuh Allah zahabu jahal yadane abu jahal pajamangka tekai abu jahal tajala samala malalunggu ya abu jahal ilahi maring Nabi pakuala mangka ngucap ya abu jahal kalau kedua Kangjeng Nabi kalmuzdazi kaya kang ngaguguyon alalagakan nyetel nanggap alkana nata'ana ya Kangjeng Nabi mensaini ku tetap saking sawiji-wiji kola mangka ngucap ya Kangjeng Nabi na'am minggi ya sekola ngucap ya Abu Jahal maiku apa wautai ya sekola ngucap ya Kangjeng Nabi uzriya ing lapat uzriya mana ne den izroken piopo kalawan izun alaylata ing dalam wangi kola mangka ngucap ya Abu Jahal illa aina teka maring di kola ngucap ya Nabi ila baitil muqaddas teka maring baitil muqaddas Masjidil Aqsa anu ba mudah-mudahan urang sadayana kaparang ke jiarah nyaba ka Masjidil Aqsa jaga amin ulah jaga tahun-tahun ayeuna amin. Kala ngucap ya Abu Jahal suma asbah kari-kari subuh-subuh sirapai nasohroni na ing dalam antarane pirang-pirang ke bae nazohroni na ing dalam antarane pirang-pirang gegera kita kala mangka ngucap ya Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam naam ingge asbah
Palam ya ramang kau rane kata kenia Abu Jalan awing satu hune Abu Jaling satu hune Nabi yang tipu iku ngakoro agen kekeke. Ya palam ya ramang kau rane kata kenia Abu Jalan awing satu hune Abu Jal yang tipu iku ngakoro agen ya Abu Jaling Nabi. Nauzubillah. Percaya sromirai liau sarua nauzubillahi min ya urang paparinan akidah anu kokoh amin akhir zaman insyaallah mana ya annawing zatun nabi kadinya lain leuhit delapan lah sia. Oh iya, yang tibu iku ngakuro agen ya Abu Jahal hoing Nabi mukhabatan karena wadiana wing zatunin Nabi ya jahatu iku angas ya Nabi hoing Abu Jahal al-hadisa ing carita ing carita enta alamun ngundang ya kangjeng Nabi kau mau ing kau me kangjeng Nabi lai maring Abu Jahal lamun ngondang ya Nabi kau mahuing kau men Nabi ilaihi maring Nabi gitu ilaihi maring Nabi kola ngujab ya Abu Jahal arwaita natan ningali sira inda audul lamun ningali isun lamun ngundang izun kau maka ing umat sira atu hadisuhum manatah nyaritagen sirahum ing kaum bima hada stani kalawan perengkang nyaritagen siraning izun ayo kumain temat jika bujal diwalar ku kangjeng Nabi kola ngucap ya Nabi na'am caritakeun kukula kekeh kola ngujab ya Abu Jahal ya maksyaro panika abey golongan panika bin Lu'ay halimu merene sira merene lain di parende tolol merene ima parende bae halimu merene sira pangkodot mangka bubari lahi maring Nabi al-majalis wapu pirang-pirang panggonan wajahulan tega ya bani Lu'ay ada jalisu malamala lunggu ya bani Lu'ay kabe atau ngalunggu agen ya bani Lu'ay kabe lahi ma maring karoni Abu Bakar lan Nabi bakola mangka ngucap ya is Abu Bakar dia Abu Bakar dia mah maring ilaihi ma maring karone Abu Jahalan kangjeng Nabi ada jalizu malam-malam lunggu ya kaum kabeilaihi ma maring karone Nabilan Abu Jahal bakola mangka ngucap ya Abu Jahal hadis nyaritakeun sira kaum gaing kaum sira bima hadas tani kalawan perengkang nyaritakeun sira ning isun bi kalawan mapa kola mangka ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapat ini usriya manane ining satune isun usriya iku den isra'agen bi apa kalawan isun alaila taing dalam sawiji wengi kalu mangka ngucap ya kaum kabeila aina teka maring di wey mat tapi mana ente disrogen ngomong suk ngajabrak naudzubillahi min dzalik kola dijawab ku kangjeng Nabi ila baitil muqaddas maring baitil muqaddas kalu ngucap ya kaum kabe atawa bani Lu'ay bani Ka'ab bin Lu'ay summa azbata kari-kari subuh-subuh sirabaina tuh roni naing dalam antarane pirang-pirang gegere kita kola ngandika ya Nabi naam inggi azbah
Paman mangka wong bena musbikin ing dalam antarane wong kang nah iya musbikin keproknya. Jadi lamun cigurang weh jalema lewor sorak rame-rame nyengserikan kangjeng nabi weh nabi urang dihina hewa aing mahewa kepro weh ngeprokan kangjeng nabi Muhammad edan jenena utubillah ih munaya aing sigana pahe-pahe ngegel kayak gitu sirum dia pahe katinjak ngegel hah ain nan katincak pae sireuma eh geus paman mangka wong bena musnibin ing dalem antarene wong kang keprok paman lan wong bena wati ing dalem antarene kang andogon ya tau ing tangane wati ala rozi ngatase sirai wati mutaajiban ale heran wal tojulan geger geger ieu kabeh wa al-tamulan ngitung pohara ieu kabeh weh pohar zalika ing mangkono-mangkono kang den sebut pakola mangka ngucap al-mut'imu sapa kimut'im bin odei kulu amrika utawi saban-saban perkara sira qabla al-yaum ing dalem sadurunge dina kana iku ana ieu kul 27 Wis setengah genepnya. Wallahu a'lam shawab. Bismillahirrahmanirrahim. Urang namatkeun sateuacana hampura. Pasti seueur kesalahan kekurangan dina pembacaanana ampura. Manawi geus penting urang kawitan bae langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana wa bi ulumika tarain. Amin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Kana anna yakulu amri. Amaman iku gampang goiro kauli kasalian pangucap siral yauma ing dalem dina ana utawi isun asadu iku nyaksaini isun anaka ing satuhune siroka sipun iku kang korong nahnu utawi kita Najribu ikulunga kita akbatal ibili ing luhur anta ila baitil muqadasi. Negamaring baitil muqadas musi'ai dan hale berangkat sahron ing sabulan wa munhiduran lan balik sahron ing sabulan. Taza'amu nyangka sira annaka ing satune sira atae tahu. Iku teka zirahu ing baitil muqaddas filailatin ing dalam sawangi walata demi pangeran lata naudzubillah wa uzalan pangeran uzza cikdang kurak tang karek babatok kafir musyrikin Mekah la azana ngabeneraken isun ka ing sira bakola mangka ngucap Abu Bakar ya mutai muhayyi mutim bisa makul tasalalane prangka ngucap sira li ibni akhika kadue anak lanang dulur sira jabah tahu ngawiwirang sira ha ing ibni akhi wa kazabatahulan aku ro'agen sirahu ing ibni
ana utawi izun ashadu iku nyaksaini izun ana wing satune Nabi sallallahu alaihi wasallam sadiku niku kang bener. Baqalu mangga ngucap ya kaum kabeya Muhammad ing lapan siplana Baitul Muqaddas sip nyipatan siraka dua kita ing Baitul Muqaddas kaya paiku bo'aba bina uhu tawi bangunane Baitul Muqaddas wa kaya palaniku bo'aba hayatu tawi pertingkahe Baitul Muqaddas wa kaya palaniku bo'aba kurbu tawi parake Baitul Muqaddas minal jabali saking gunung wa bil qaumilaniku tetaping dalam kaoman zaparo utawi wong kang lumaku iya siman nilai maring Baitul Muqaddas pada apa mangkalunga iya kang jeng Nabi iya na'atu hale ipadan iya Nabi lahum kadwe kaum kabeh bina ahwing bangunane Baitul Muqaddas kata iku mangkene wahai atuhulan utawi bentuke Baitul Muqaddas kata iku mangkene wa qurbuhulan utawi parake Baitul Muqaddas minal jabali saking gunung kaca iku mangkene pamazala mangka ora ana kingsir-kingsir iya Nabi ya na'atu iku nyipatan iya kangjeng Nabi lahum kadue hu ing Baitul Muqaddas lahum kadue kaum kabeh atata basa malamala kasaliru aling atase kangjeng Nabi anantu apa nyipatan pakaroba mangka susah ya Nabi kurban kalawan susah tawa bingung makaroba oranana susah ya Nabi mislahu ing saumpamane karoba paya mangka den tekani bil masjidi kalawan masjid ke ulah gitu berarti kan Nabi bagusnya marujunanya mangka didatangkan neta bangunan masjid Baitul Muqaddas breh dia breh gen karupenal kakang yang Nabi banyak paya mangka den tekan iya Nabi bil masjid kalawan masjid Baitul Muqaddas wa walana le utawi iya Nabi yang turu iku ningali iya kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam maring masjid hata utia malamala den doken iya masjid tuna dari ukel ing handape desa ukel au akolin atau akol ki ukel au akolin atau ki akol bakulu mangga ngucap ya kaum kabe kampirang lil masjid kedua masjid min babin saking lawang walam yakun lan oranana ana ada haiku ngitung ya Nabi haing bab baja'ala mangka dadi ya Nabi yang turu halini ngali ya Nabi laiha maring bait wa ya'idu halan ngitung ya Nabi haing bait baban ing lawang-lawang wa yu'alimuhum lan ngawruhaken ya Nabi hum ing kaum kabe wa Abu Bakrin lan utawi Abu Bakar yaqulu iku ngucap ya Abu Bakar ing lapad sodak ta sodak tak wis bener tuan wis bener tuan ashadu annaka rasulullah jika Abu Bakar nyaksian kaula ashadu annaka rasulullah jeng saksian ku sadayana ashadu alla ilaha illallah wah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sakiannya kula ngucap dua kalimat syahadat, kula ieu mah.
Ya cik Abu Bakar asyhadu nyaksani izun annaka ing satune sira Rasulullah iku utusan Allah. Cik Abu Bakar sama munurada tadi cikula. Faqala mangka ngucap al qaum sapa kaum amana tuan penutawi nyipatan. Pawallahi mangka iku demi Allah. Lakot azoba yakti teman-teman ngenani iya nak summa kolu kari-kari ngucap ya kaum kabeli Abi Bakrin kadue Abu Bakar apa tu soti kuana tamangka ngepenerakan sirahu ing Muhammad dan nawing satune Muhammad zahabai kulunga iya Muhammad alailata inggelam wangi ila baitil muqaddas. Teka maring Baitil Muqaddas wa jalan teka ye Kangjeng Nabi qabla yusbih ing dalam sadurunge yen ta subuh ye Nabi. Qala ngucap ya Abu Bakar na'am inggih. Tu shadiq. Aning satune isun la usatiku. Iku yakti ngabeneraken izun ho ing nabi bi maing dalam barang huwa utawi ya ma'abadu iku lewi adoh min dalika tidimang saking mangkono mangkono Baitil Muqaddas. Ula boroning ka Baitil Muqaddas jika Abu Bakar sanajan lewi dikitu kulama percaya yakin weh Abu Bakar uzatiku ngabeneraken isun ho ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi khabari samai kalawan ceritaan langit bi gudwatin ing dalam esok-esok au ruhatin atawazzur. Palizalika mangka karena mangkono mangkono uzatiku sumia denarani Abu Bakar Siddiq sopo sahabat Abu Bakar Siddiq. Summa qalu kari-kari ngucap ya kaum kabeh ya Muhammad. Muhammadu. Kol-kolahkeun deui siang. Ayo siap siap siap. Amat kenunuran takok tunduh. Akhbirna nyeritakeun sira da ing kita an airina saking ontan-ontan kita pakola mangka ngandika ya Kangjeng Nabi ing lapat ataitu manane ataitu teka izun ala airi bani pulan ing atase ontan-ontan bani pulan biruha ikalawan pamendokan atawa pondok kodolukang teman-teman kehilangan iya bani pulan kabe nakut dan ingontalahum kadwe bani pulan kabe pantolaku mangka pantolaku mangka muria bani pulan kabe pital biha hingga lemuria nako pantahdu mangka gatuk isun nilari halihim maring pondokan walai sahabani pulan kabe walai salan orana nabi miku tetep kalawan rihal minhum saking kaum kabe ahadun sopa wong sawiji wahidan dan tegane bikot himain kalawan wadah banyu pasar waktu mangka ngumben isun minhum saking kodhi kodhin kodhimain sumantaha itu kari-kari katak isun ila airi bani fulan maring rombongan bani fulan bimakani kaza kalawan panggunan mangkene wa kazalan mangkene wa pialan iku tetep ing dalam air jamalun utawi onta ahmarukang abang alaiku tetep ingatasi air kurorotun utawi belang sawta ukang bodas wa gurorotun baitulan belangkang wis lir ya
Guroratun saudau tawi belangkang irang wa guroratun bail taulan belangkang bodas. Pala mahaza itu mangka samang-samangsa meneri isun ala aira ing rombongan aparat mangka melayu ya aira wa suruhalan pecah zalikal ba aira apa mangkono-mangkono onta wan kasarolan pecah ya ba aira sumantah itu kari-kari katok isun ila aira bani fulan maring ontan-ontan atau rombongan bani fulan pitana aiming dalam tanah-tanah aim yukoti muhali andinginakin haing air jamalun opo onta aurokun kang belang alaiku tetap ingatasi aurok masunu tawisi ungaswatu kang ireng gurorotani wa gurorotani lan belang roro wa saudawani wa siwadawani wa sawidawani lan kangirang karone wahah yalan hei eling eling utawi ya air sihi utawi ikiki ya air tatlu iku munjuk ya air alaikum ingatasi sirakabe minasaniyati saking dadalan kolu mucap ya kaum kabe pamata tajiu mangka kapan-kapan teka ya airu kola mangka ngucap ya kangjeng nabi yahu mal arabi ahi ing labad nubi amanan ing dalam dinarapo pala makana mangka samang-samang sana salika opo mangkono mang salikal yao opo dina mangko opo mangkono dina asrofat mangka para kuraisun sopo kaum kures yantaziru halingan tani ya kures ala aira ing rombongan wakud walalan teman-teman mengawana ruapu awan menci kurang mabis burit walam yajilan orang anak teka iya nanya rujun aduh riute air rombongan tinggalan gelah sel cagiran baik Bazida mangga den wuwu ilau kadwe ka opo lau kadwe kangjeng nabi pindah ring dalam awan saat tening saja wau bisat lan den kekerlahu kadwe kangjeng nabi asam sopo sarang ingi hatta tolaat malam-malam tegala airu opo rombongan pas takbalu mangga madabia kaum kabe al ibila ing ibil pakwalu mangka ngucap ya kaum kabeh berarti nubi rujuna ibil gitunya lain ir tadi-tadi tukang lah tinggalan ya sekarang aja si budak mah mana di lapannya ya tunduh ya wih oh iya hal tola pakolu mangga ngucap ya kaum kabe hal tola data kehilangan lakum kadue siro kabe ba'airun opo anda kolu mangga ngucap ya kaum kabe na'am inggi tola kola wis ngucap ya rawi pas alu mangga nakon ya kaum kabe al-hiro ing ontan al-akhoru kang wawane al akhara kang wawane qalu ngucap ya kaum kabe pahal kana mangkana ta ana indakum iku tetep ing dalam sanding sira kabe kisatun napa geni min main saking banyu pakola mangka ngucap rajulun sapa wong lanang ana utawi isun wallahi demi Allah wa tu iku andokon isun ka ing kis aha ing kis'ah bima saroba ing dalam barang kangum ben ha ing
mangga orang nanangum ben ha ing kisah adun sapa wong sawiji minas saking kita wala ahri kots uhri kots bagusna wala uhri kots lan orang nanan ben taburaken ia kisah bil arade ing dalam bom paromu mangga nuding hu ing nabi bisihri ia kaum kabeh hu ing nabi bisihri kalawan sihir naudzubillahi min dalik ting bating ting torek utami cabang bayi wa qalu lan ngucap ia kaum kabeh lapan sodako wis bener al-wulid sapa ki wulid untuk bila panzala mangka nurunaken sapa Allah taala ing ayat subhanahu wa taala ing ayat wa ma ja'alna ru'ya ilah wa ma ja'alna Quran gitu inya sepanang ki mata semangat deh ya. Lan orang anak anda di agen isun aroiha ing impian atau paningali alati aroina kakang wisun ngali agen isun ka ing sira ila pitsna tan angin pitsna lina si kadue manusia yakin kula malalakon kangjing nabi kawas gitu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma shalli ala muhammad linazika dua manusia in tahat wis katob al kisadu apa kisah bihamdillah bihamdillah kalawan muji ing Allah wa auni lan pitulung Allah wa sallallan muga ngarahmat sapa Allah taala ala sayyidina ing atase gusti kita Muhammadin nyatan ikang jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase kaula wargi Nabi wa sahabilan sahabate Nabi wa sallam lan muga nyelametaken ya Allah tasliman kalawan kasalametan kaziron kang age walhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadratina bil mustafa mawlana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ajwaji wa dhurriyyati wa ahli baitil kiram al fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Summa ila hadrati al-imamul arif billah abi darun dirah lagi sudah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bijudika wa amtinanika ya khairal mas'ulin wa ya mujibas sa'ilin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril 'aqibah wa su'il khatimah. Amin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa syifaan. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawin alina fi sakaratil maut. Allahumma Allahumma ya ghaniyyu ya ghaniyyu ya ghaniyyu ya mubdi'u ya mu'id ya wadud ya rahim aghnini bi halalika haramika. Allahumma
Amin. Bibarokati azal kitab al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanarabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Istajib doana, hampura, wabah jasa kesalahan, hampura. Nyuhunkeun dipang bener kena, manawi sarua kulau dia butuh. Aduh, sepaneng mata Allah, wa'alam bisawab.